Monggo wonten peran ingkang angka ping 9 dipun aturaken wonten lelanggaman menapa menika. Nggih. Diparingi bawa mboten Mas? Nggih no. Untuk yang sekian kali, untuk yang pertama kali diparingin bawa. Monggo. Kangen kutan pak upama mong sliramu kang dadi talange ati aku ngene iki karo mbayangno lho Mas. Piye? Mbayangno Mbak Nur karo Kang Nur mau ndek pas lagi gandrung-gandrungan mau lho. Ngono, aku malah ora ngono. Piye, Mas? Bayangane pas kikuk, kikuk. Bayanganmu ya kikuk wae. Iya, monggo ada sing kangen ya. Wes lawas nganku sliramu tansah ngono nalika dina kepungkur sliramu nate ngendika Ngendika piye, Nduk? iki ya eling-elingan Mas. Piye? Tresno lahir terus sing ayo Sejan. iki biasane Nyampleng, priyayi temenan. kakung ngono ki lho Mas ya. Nggih. Janji ki. Monggo, Nggih. dimaturaken sesarengan Roy Faris Campur Sari. So pasti bisa. Halo, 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 halo. Yuk, ya, yuk. Yuk, yuk. Yuk, ya, yuk. Ambo seni yen pesengot mimbo pato aku
Lah nggih Mas. Wong nek wis kadung tresno iki jantenan ra umum Mas. Nggih. Ayo. Heeh. Ora to dahar 3 dina rasane ya mula wareg Mas. Waduh. Lah nggih. Lah iku wis kebacut iku. Lha apa ora dahar 3 dina kok iso rasane wareg lho. Iki lho Mas meneh. Nggih. Nyawang wis gedang kayak debok. Iku wis kayak kemplok. Nyawang wis kelompok kayak glugu. Lah iya wis Leres nggih Bu kemplok. nggih. Lah nggih. Apa meneh lagi diparingi kae lho Mas iki. Ngene-ngene kae lho. Ngeten ya oke. Iya. Wis rasane jantenan. Jan, monggo ben ajengaken yo. Sepira mau Mas? Kayak semene tunggale. Pacaan Buka sider. sarwa asri. Yuk. Ayo Mas Timbul. Mangado. Revaris Sabur Sari. Pasti bisa. Aho. Iya, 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 enak lho Mas. Yo yo. Ayo dong. Yo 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 yo. Wih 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 wih. Wih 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 wih. Alhamdulillah kula jan Nggih. nyuwun kali Pak Kaji Faiz lho Mas. Nggih, Tanggapan nggih, kok ya pentis sesek ngene lho. Minimalis pentis ning ya Nggih, Bu enak. minimalis Jenenge sek pentis. Matis Mas. Lah iya. Oke, ingkang boten nggunaken malih menika tamu agung saking panjenengan ingkang hamengku katui. Lir gumanti siji teko siji lunga siji teko siji lunga wis luar biasa. Iki berkah barokah Berkah kangge barokah. panjenenganipun Bapak Jumawi Sagotra. Monggo lajengaken Dek. Bacaan Woi, weh weh. asri terbang deniku. Weh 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 weh. Terima kasih matur sembah nuwun. Diajeng Lindawopi sampun ngaturaken suatu kali tembang langgam.